panyuwunku aja nganti lali anggonira mangun bale wis Mas, ya Allah, Masya Allah, cantike Mas. Kaya nom-nom aku biyen lho Mas. Sing kakung yo bagus kaya aku dek besok. Yo ora mungkin. Aku ki bagus dhewe lho, Dek. Oh, besok. Maksud iki bagus nek pinuju dhewe ngono lho, Nok. Iya. Ginanjar wa adohno tukar padu tansah eling sabaring ati kainan kaya suarane mantos Mas, nanti kalau bener hadiahnya sepeda. Sepeda apa? Sepeda ontel. Kuat nompo panandang tan gampang amuto. Iki pomone nggon aku kono to Mas. Swara ngene iki bayang aku ngono ki gede dhuwur terus bagus putih. Untuh. Kasunyatane kok bluduk. Pak Ekmen udah suarane kaya tejo, tejo kursi ya. Tejo bengkok. Tejo kursi. Amben. Cinaketno ing kamulyan uripira migunani mring sesami sembada kang nangka bawa belok setengah rolas sampun katur langgamipun wonten sambung wanci dalu punika ingkang ngersakaken Mbah Agir Adik mestinipun bapak Apa kok? Wah Mbah Kakung ki repot-repot lho. Mungkin yang lain nanti juga menyesuaikan. Sing gedhe pangapura
Tak kira kok nek senggaan kok ngasih melung-melung kaya. Lho kono nganggo traca ajaran iki yo. Enggak. Lah. Iya, ketoke bar ngombe oli lunyu ae. Hati-hati lho, engko nek tiba. Mendah bayar. Putri sini kuyung ALS audio ingkang kenging saking Renak Kembang Jatipurno ugi sini kuyung kadang-kadang pamudi digambar saking sahabat multimedia suanipun sakadang Tom Music matur sembah nuwun katur pamegati sakadang sampun tinimbalan kirang kunjungaken swasana. Kok kaya sapiku to, Mas? Kibote baby iki lho. Oh. Saiki enek sapine to, Mas? Enek dijeguri ndek iki kok. Oke. Nggih, niki nggih tinengganan bos bakso, Mas. Bos, pokoke jan komplit. kathah para jurakan pokoke Dik. Kalau wingi nggih bibar anu. Umroh. Mboten. Bibar acara. Oh, sing nika lho. Ning acarane elek kok Dik. Lah aku ora dijok kok. Lah mboten ngangge kok. Oh, mboten ngangge to. Anu napa gedene sik mengke. Oh. Tenang mawon mungkin tak jenengan tak sodorke. Siap. Mbak diketok-ketokno lho sodorke. Sekecakaken Mbak Mantan. Lho iki mantan anyar niki lho, Mas. Mbak Nur. Sing ndi to, Dik? Iki lho. Gila. Oh. Nah. Mengucapkan selamat berbahagia Mbak Nur. Semoga ndang meteng. berbahagia. Nggih, nek berbahagiane selalu. Mendah bayi